Gudi adikku risanggeni kaya pun kakang nganti ora bisa ngucap bareng ngerti lelakon kok kaya mangkono po dewa Koko Prabu kinten kula sampun boten wonten margi sanes paduka sampun sumurup piyambak lekasipun garwa kula Yayi Dewi Renuka Koko Prabu kula nyuwun jejeke ngadil ing negari Maespati Koko Prabu yo lungguh luwih dhisik sing prayoga ya Yayi. Dosa tyaning sun Gusti welasa tasih kasose margiya lara asmara arang-urang ugung mangarang adikku sak temene wis sawetara suwe pun Kakang Angganda arus tumrap lelakone bojomu si Renuka nanging arep kepiye meneh jernyatane kowe kuwi adikku sira Yayi kuwi klebu pangembating praja lha inggih perkawis punika ingkang andadosaken giduwing manah kawula mangke ndak dikira hukum menika namung kangge tiyang ingkang lungguh kursi pring nanging hukum boten saged jejeg tumrapipun tiyang ingkang lenggah kursi gading iya pancen bener Yayi ngene ya Di sak temene iki babagan kulawarga perkara kulawarga kudune dirampungke secara kakeluargan merga ana pirang-pirang penyebab ingkang jalari winih mula bukane laku sedeng iki kejaba lupute bojomu si Renuka nanging sira Yayi mbok menawa uga kesandangan salah yen salahe wong wadon penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi manut panaliten siji rasa ora marem bisa uga sungsate babakan umur kakean antarane sing kakung lan putri bisa uga sing kakung kasar bisa uga sing kakung ora santosa awake angka loro penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi wong wadon bisa selingkuh mau mbok menawa bisa uga saka rasa wadeh utawa jeleh merga bisa uga wis suwe anggone omah-omah angka telu bisa uga saka rasa sepi kerep ditinggal sing lanang nganti suwe angka papat penyebabe wong wedok iso selingkuh bisa uga amarga kepengin sugih akeh wong wadon sing padha kepengin urip mulya padha kepengin urip sugih angka 5 mbok menawa bisa uga merga wanita mau kepengin males marang kakunge merga kakunge sing wis tau nglarani atine nggonku ya enek wong ngono kuwi wong wadon sing demen gendak selingkuh kuwi ana tandha tandane yen manut panaliten ya wong wadon kang demen gendak selingkuh kuwi ana tandha tandane yen manut panaliten siji wong wadon kuwi yen selingkuh
tondo tandane siji wong wadon mau ora jenjem, ora kerasan ana dalem lan ora betah manggon ana sisihe bojo. Kuwi angka 1. Angka 2 kulino nyebutke jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10. Angka 3 kerep nyolong pulatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka 4 dumadakan anggone dandan malih menor. Angka 5 wiwit goroh karo kakunge. Angka 6 budidaya supaya kakunge kerep lunga. Kakunge ora tanggapan barang dikon tanggapan. Tanggapan barang moh diterne sing lanang. Naik kereta saja. Angka 7. Angka 7 wong wedok tondo tandane seneng selingkuh sing pungkasan kerep ngalamun ora ana apa-apa, jer guyang-guyu ora cetha sing diguyu apa. Lajeng menawi lepat kula napa Koko Prabu, luputmu sakwise kowe duwe anak loro Siswandakni lan Jamodagni, kowe mung tansah kepencut olah kebatinan awan bengi sing ndok tindake mung babakan pangibadah tanpa mikir piye carane supaya bebrayanmu bisa tentrem gawe weweh rasa pemarem marang wong wadon. Kowe lali kewajibanmu Risanggeni. Mula ora aneh lelakon nganti bisa kaya mengkene. Nek lugune wong wadon sing wis wani tumindak kaya mengkono mau kudu ditibani hukum pati. Nanging kepiye anggonku bakal tumindak, jer kuwi bojone adiku dhewe. Koko Prabu, awrat anggen kula badhe menggalih awit ingkang kajibah dados algojo negari Maespati mboten sanes muhung anak kula pun Jamodagni. Koko Prabu, yo pancene anakmu Jamodagni wis diparingi kapercayan supaya dadi algojo negara Maespati kang kewajibane nindake hukum kisas marang sapa wae kang nandang luput lan kapatrapan hukum pati. Mula ngadepi lelakon iki becike tatanen rasamu luwih dhisik. Merga kabeh keputusan mono balik ana dirimu pribadi. Yen to yayi gelem nampa bojomu sing wis kelakon dioteh-oteh wong mau, tegese kowe liwat dalan kabrahmanan. Ewadene kowe milih lewat dalan midana kelawan bojomu mangsa bodhawa. Mangsa bodhawa ternyatane kabeh mau sing bako aja nganti gawe ribeting negara. Waduh, Koko Prabu ngaturaken panuwun mangsa bodhawa. Tak pasrahke sak putuhe marang kawicaksanane Yayi Begawan Risanggeni.
caritane satriya linuwe kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestine Hanjrah kang puspita harum kasiliring samirana mrik sekar kadung ko ngas gandhanyo maweh raras renaning driya anak anu nganindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa lamun ora sisip iki kaya tekane anakku bocah sigit bocah jentara Jamadagni bapa risanggeni yo sembah bektine anak lanang ditampani ya Ngger wis ndak tampa agawe mongkok rasane bapakmu ora liwat pangestune wong tuwa ditampani Ngger Jamadagni yo pangestu mundak gegem manjinga kasantosan mumpung ana wanci sing mirunggan pun bapa bakal takon marang jeneng sira Jamadagni takon babagan apa bapa jeneng sira Jamadagni dilairake ana bumi Maespati iki jinejer dadi algojo rak ya ngono to iya pancene bener upamane ana sing luput ya kudu dipidana apa mestine jumbuh kelawan aturane negara Maespati nibake paukuman ngono kuwi apa ya nyawang kulawarga utawa wong liya ora nyawang kulawarga ora nyawang wong liya yen to nyatane kuwi nandhang dosa kudu dipidana apa mestine tah saiki pitakonipun bapa hukume ana negara Maespati iki kalamun to ana sipate wanita utawa wong wadon sing wis keluarga lan wong wadon mau gelem nglakoni sedeng maknane wong wadon mau gelem carem asmara karo sipate priya ning dudu bojone kaya ngono kuwi kira-kira pidanane apa Jamadagni wong wadon sing wis wani laku sedeng
kaya sing diandharke Bapa Risanggeni manut aturan Maespati aku sing minangka dadi algojone wong wadon mau patut lan sak trepe lamun to diukum pati. Bagus Jamadagni, bagus. Agyatari sanggap pirang ngurinanggul ginempit-empit dosa ngreknaning bawana nitik saka pangandikane Bapa Begawan Risanggeni sajake kok ana pawongan sing nandhang dedosan pancen bener ana sing nandhang dedosan nrajang angger-anggering negara uga nrajang marang tatananing agama. Apa wis ana bukti nyatane? Ana bukti nyatane. Wong nyatane pun bapa wis ngerti dhewe nganggo paningale pun bapa pribadi. Mara gage kowe kandha. Yen pancen kowe wis ngerti dhewe jenenge sapa, omahe ngendi? Ora nyawang kuwi wong liya apa keluarga yen pancen nandhang dedosan Jamadagni sing bakal nguntapke nyawane dina iki. Tenan kowe saguh Jamadagni? Aku saguh. Satriya kuwi lati lan pakarti kudu nyawiji. Tegese satriya mono ora kena mbalenjani. Ucape satriya tanpa beda kaya sabdane Nalendra. Tan kena wola-wali pindha we Kresna kang dumetes ana dlancang seta tan kena den ilangi. Yo bagus. Dina sak mengko kawruhanana sing wis wani laku sedeng bandrek jina sing kudu ndok pateni dina iki ora ana liya ibumu dhewe Renuka. Oh Jamadagni ora mung jare ora mung dilapori saka wong liya ning bapakmu iki ngerti dhewe ibumu wis mlorot kembene ibumu wis ngreget-ngregeti papan suci ana ing jati srana kene mula gandeng wis dadi kewajiban lan pakaryane Jamadagni hukum kudu dijejekake. Bapa Begawan apa pancen bener ibu tumindak sing kaya mangkono? Ala-ala aku iki pendhita pun bapa iki brahmana yen to aku nganti goroh bakal tetel jiwa kabrahmananku. Banjur piye nggonku arep matrapne Pidanapati? Tak pateni mbokku dhewe. Satriya kudu bisa mbedake ing antarane katresnan lan kewajiban. Disingkirne luwih dhisik katresnane, jejekno lan tindakno kewajiban sing disampirke ana pundakmu kiwa lan tengen. Bapakmu iki wis rojah-rajeh atine Jamadagni. Nyawang ibumu sing saben dina nglebokne wong lanang liya. Kae sing nglairake aku, Bapa. Kae sing
ngidolne Jamodagni. Ya gene lakone kudu kaya mangkene. Apa bapa tega marang patine Sibu? Tega ora tega, hukum kudu dijejekne Jamodagni. Ah, edan. Oh. Bargowo. Jamodagni. Aku njaluk kelawan Yayi Jamodagni. Durung padha-padha Kakangmu Swandagni karo kowe males marang kabecikane Kanjeng Ibu. Ibu aja dipateni ya Yayi. Ibu aja dipateni. Kakangmu iki isih mbutuhke katresnane bapa kelawan Sibu. Nek ibu nganti ndok pateni, cara wong mlaku dadi pincang. Timbang kowe mateni ibumu, kakangmu iki wae patenono. Patenono aku Jamodagni. Wah. Kaya pecah-pecah ndasku Kakang Swandagni. Aku dhewe padha karo sing ndok rasake. Nanging jiwa kasatriyanku kudu tak jejeke. Yo, nanging kae ibuku kelawan ibumu yo Di. Sing wis nglairake awake dhewe Yayi. Anggone nglairake aku kelawan kowe direwangi totoan nyawa. Apa ya kowe bakal tega? Apa kowe bakal tegel tega mateni sibumu dhewe? Ah, oh. Jamodagni. Kapan nyata saya tidak tangkap purba dening manungsa ya Renuka.
kang sarta tekaning pati mungguh tumita muhung termong lakoni siung gajah duh mas merah Indrajit pantunungipun rek memes ngembang bakung nyengkir gading renggaja jaraweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup aku Adipati Citrarata saka Kadipaten Kandang Maruta. Kadipaten Kandang Maruta iki isih kebawah perintah kelawan negara Maespati. Kowe ratu tetelukan sing ana ngarep kowe Prabu Lingga Garda. Kawula non wonten tinimbalan ingkang adhawuh Sang Adipati Citrarata. Kowe sing ana mburi, wujudmu kaya barongan. Kowe Dityakala Goraswardi. Kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Diwati. Amiji kula pun Dityakala Goraswardi. Goraswardi ana Kadipaten Kandang Maruta kene tugasmu dadi kusir. Tugasmu dadi sopir. Nek pas aku selingkuh karo si Renuka, kowe kudu siap nyopiri aku. Nggih. Mestaken dawuh. Kowe trima nyawang kudu trima. Nggih, nggih. Nadyan sing ngarep nyetir sing guri bekasaan kowe kudu trima. Nggih, nggih. Perkara aku sambung asmara selingkuh karo Renuka sing wis duwe bojo kok nganti bocor kabar iki, tak kekrek lambemu kowe. Mboten. Dijamin aman, Bos. Lajeng kersa paduka kados pundi sakmenika? Mangkene. Triyari kawuri panjenenganing sun nyupena, aku ngimpi panjenenganing sun lamun ta impenku Kadipaten Kandang Maruta kene ketaman banjir bandang. Mongko yen manut dawuh pangandikane para sarjana kang sujaning budi, ngimpi kok ketrajang banjir bandang, kuwi maknane bakal ana bebaya kang anempuh. Selaras kelawan pangimpenku iki. Iki wis titi wancine panjenenganing sun tilik marang pepujane atiku Dewi Renuka kang mapan ana pertapan Jatisrana. Kanggo ngawekani mbok menawa tekaku ana Jatisrana iki mengko ana bebaya kang anekani prajurit Kandang Maruta
bakale tak kanthi sak mangsa-mangsa yen aku konangan kelawan wong Jatisrana sumrambahe aku konangan karo wong Mespati kowe kabeh kudu melu jumangkah kowe kabeh kudu melu kumrembyah iki ngestaken dawuh Sang Adipati Trawaca dawuh pangandika paduka swawi kula estokaken Sang Adipati krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman kirapke wadya bala kandhang maruta sacukupe yen ana sing ngonangi aku sambung asmara karo Renuka lan ana sing ora nrimake kowe kabeh aja mung meneng wae sendika ngestaken dawuh budal dina iki kumrek kang bala lumares budaleng wadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya abra busana swarane rame gumuro pindha ombake samudra
Not
Kuliah keramaian
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Luwih dhisik leren sawetara ya, Nok. Iya Mak, ya ngestokke dawuh. Nganggo ambekan, unjal ambekan. Heeh, ngaturne apa ta wigatine aku kelawan anakku Limbuk piniji marak mangarsa ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Nanging sadurunge, Nok, piye? Sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna ingkang sarta, sadurunge matur akeh-akeh, iya. Ora ana salah ingkang angka sepisan ya kuwi awake dhewe wajib ngucapake kang sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya, Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Angka sepisan ngunjuke rasa syukur, merga syukur kuwi perkara sing baku. Merga syukur kuwi perkara sing penting. Wajib sing ditengenake, Nok. Oh ngono. Ditengenake lan didhisikake. Iya, merga ya saka berkah kang sarta nikmate pangeran awake dhewe. Aku kang sarta anakku Limbuk komplit sak rombongan bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya pancene kaya mengkono, Nok. Iya ngestokke dawuh. Banjur bengi iki mengeti adicara apa, bengi iki dalam rangkaian acara apa, Mak anakmu Limbuk nyadong dawuh. Iki ngene ya, Nduk, piye? Adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan, iya. Iya kuwi adicara agenda rutin tiap tahun. Agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi wujute adicara bersih desa. Bersih desa. Jenenge wae wis ngandarke kok, Nok, bersih karo desa. Bersih kuwi resik, desa wis ngarani. Sing dirisiki ora mung desane secara lair, nanging uga batine warga para masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Majaseta. Oh iya, ngono ya, Mak. Ora mung ngresiki desane, ngresiki dalane, ngresiki punden makome, nanging uga ngresiki batine warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Majaseta. Jenenge wae agenda rutin tiap tahun. Dadi aja disiak-siakne acara sing setahun pisan iki. Ayo, setahun pisan iki dienggo ngonceki metani karo kaluputane dhewe-dhewe. Oh, ngono. Ana tetembungan aja tudang-tuding nanging tudingen awakmu dhewe. Aja metani kaluputane wong liya nanging petanana dosa kang sarta kaluputanmu dhewe. Pancen bener kaya ngono, Nduk. Iya, Ternyatane awake dhewe yen wis urip tetanggan apa meneh kang mapan ana ing desa Majaseta kaya ngene iki, kaya sing tak andharke mau ngarep. Diresiki batine, kira-kira duwe salah apa karo tanggane, karo sedulure sing padha-padha mijil saka Majaseta. Disuwunke pangapura, merga kuwi termasuk hake tetanggan njaluk pangapura, akur, urip rukun, guyub rukun, gotong royong. Oh ngono ya, Mak. Dadi dalam rangkaian adicara rutin, agenda rutin tiap tahun, acara tahunan ya kuwi bersih desa kang mapan ana ing Majaseta ngene iki mengajarkan beberapa nilai-nilai yang berdampakkan positif. Nilai-nilai gotong royong, persatuan dan kesatuan. Ora bedake suku, ras, golongan, partai, budaya kang sarta agama, nanging yen wis nekani adicara bersih desa setahun pisan kaya ing bengi iki kabeh padha cipta rasa budi kelawan karsa manunggal nyawiji dadi siji. Oh ngono, Pegawean abot disangga bareng-bareng fa insyaallah dadine bakale enteng. Ngono, Mak. Iya, Mula wis sak wajibe lan sak trepe ya, Mak. Wis sak wajibe lan sak trepe yen awake dhewe ya kuwi ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ya pancen bener kaya ngono, Nduk.
kunjuk marang Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa ingkang winengku kinurmatan, ingkang lenggah mapan wonten ing Majaseta yen mboten klentu pepundhen kula Bapak Jarwo. Oh ngono. Iya ngestokke dawuh. Kang sarta sedaya panitia yang ikut andil mensukseskan adicara bengi iki. Lan uga ngaturke panuwun sing tanpa upama dumateng seluruh lapisaning masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Majaseta ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Ngono. Ingkang sampun paring kapercayan ya kanggo awake dhewe sak kanca ya Sanggar Seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk supaya paring lelipur paring hiburan ana ing bengi iki. Iya ngestokke dawuh ngaturke panuwun. Nampa kapercayan kuwi abot abot. Mula kudu digawe sak bener-benere, kudu digawe sing sak becik-becike. Iya ngestokke dawuh. Pancene kaya mengkono. Ternyatane awake dhewe sowan ana ing laladan Majaseta ki ora mung marambah kaping pisan niki, ning yen ora kleru awake dhewe wis ping 3. Oh ngono. Ya, terakhir 2 tahun kepungkur awake dhewe ya sowan ana ing Majaseta kene. Alhamdulillah tahun 2020 iso kembali menjalin silaturahmi, merekatkan tali persaudaraan awake dhewe kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata kelawan para warga masyarakat sedulur-sedulur pepundhen-pepundhen kang mapan ana ing Majaseta. Ya kebak barokah kok, Nduk. Iya, alhamdulillah. Apa meneh dawe ngagama sing tau tak sinaoni? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi ngraketke tali ning paseduluran, ya fa insyaallah bakal dijembarke rezekine. Amin. Didawake apa sing dadi umure. Amin. Allahumma amin. Pancen sing disesuwun kaya mangkono. Wiwit sore awake dhewe wis teka mrene kelawan kanca-kanca wis disugata. Pasugatan banyu mili suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani, wong liya dianggep dadi sedulur dhewe ya kaya bengi iki Oh ngono ya Mak. Iya. Mula wis sak pantese lan prayogane awake dhewe ndongake marang para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing laladan Majaseta kang wis kasembadan ngadani adicara bersih desa bengi iki ya Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Biyo ngarep ndongake apa kanggo para warga masyarakat Majaseta? Dongaku banyu mili Iya. Muga-muga sak rampunge adicara bersih desa, warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Majaseta. Desa Majaseta dadi desa sing baldatun, thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebehna saka bencana alam. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe mabar pisan ora kabeh yen